Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan bersama guys. Pak Suparno ini pemirsa kecapean nih. Makan apa ide? Ada berkat kiriman apa kombo ini tidak salah apa. Pasti kirim mau kembali. Wis ngawet sing sapa ya mau iki Pak. Ngene kok kakak baca. Ini yo enak tahu enak. Terus pokoknya kok sen syuting kok mangan ae. Jadi tanya. Butuh Lagi ngevlog guys. Nah. Iki sak dulure mangan oleh berkat pangan bareng. jadi buka sih. Taran deh. Pak Suparno, Bu, gak apa nek capek bareng ngedos nih. Kalau tak Bu ae. Nah, ngono dipenakno, Mas. Iki gede nang wong-wong. untuk jangan sepilan. Yo tak sepilih, Mbak. Yo tak jangan. Mak telure aku gak emblenger mah. Maknya kok balu cekli ya, Mak. Jangan apa ya, Mbak? Jangan telur yo lo, sampai iwak. roke melok kebujangan. Vitamin W. Rasa rok iki. Rasa rok ini ki Berarti nyerah kono. kerukunan. Nih. Berarti nyerah dhisik. Royan Nah, ora kena. kena. Dijuari bae kena di. Berarti delok ndek mung karo lah mak wis. Gak kudungan nih, Mak, gak apa-apa. Kakak kanca. Piye, Dik? Ya maklum lah butuh teh. Kono lo di tang melok mamo. Sarap bedol ning masjid iki. Mangan terbuat. Dah. Mbak Ti. Bojone dipijeti le, Mbak. Jadi masa tak ketok-ketok ae. Oh. Pak Suparno wis cuwape. Oleh pirang sak, Mbak Ti? Baik, lawe berarah aku kan tak tinggal patayat mah. Mbok tinggal patayatan. Bisa dikus les lawe. Bisa. Kisah nek buka berkat iki buah apa iki, Mbak Ti? Pak kiriman ke dulur kowe ya. Dulur sapa, Mbak Ti? Dulur kono. Dulur akak ini. Oh, dikirimi anu mau to. Yang pada mangan. Ya, alhamdulillah sedina ku galaran. Jo ngirim maki sedino. Sesuk tak gawe kerupuk puling. Mae. Disko waki mae. Oke. Tapi nek kabeh padha dikirim. Mie, wortel, sawi. Betul. Mas no mbok melok mangan, Mas mbok ingetno. Nah, kita Pengen kumat lamet kan. 10 aja. Lah wi lho. Waktu gue sama sepati kena. Seger ya, sangane. Wah. Berapa? Seger awon. Aku petantekno kok. Di kamerane anu pemirsa. Rondok buruk. Yo mohon maaf. Ya anu padang. Masa, Mas? Yes. Tak kane sik pemirsa. Sing kutuku nanti. Parina kalau. Yoi. Langsung padang Pak Suparno. Mas no ndak melok madang oh? Bisa. Piring gak? Anu ku. Apa no piring? Apa nak besar? Besar TV. Aku kena gak kerja tak? Embut jak kemana? Sepil. Pak Suparno kok madang ora. Apa-apa, mau kiriman oleh Karek si sondok Mas gak apa ya? kae Pak aja. Oh ijek. Bener ya. Iya sih. Ayam kamu. Bener tapi ya. Dulit kono, dulit kene. Apa-apa dulur akeh ngene iki mangan rono mangan rene, penting rukun. Kenal. Fania. Serapnya nyale. Walah, sini. Oke, anake Masno sing ngguri dhewe. Sing mondok ya mulai tapi gak gelem kok diketokno, Mas. Sing mondok. Isin. Wis bar to Mas nek ngedos. Aku diterangno kombi yo bahan dari mana. Aku mengaret golek kombi kene to Mas.
Gak sederhana. Diterakno kopi pernah telung sak. Iya, iya, diterakno piye, Mas? Tak dol tapi. Kita ya. Dah. Di bar Patayat jajane kerupuk Sadaria. Kerupuk Sadaria ya apa, Mbak? Kerupuk Sadaria ya sakane kopi. Bacaan sih kan. Apain bos? Bos apain bos? Ngupload bapaknya tak upload ini. Mau. Apa nomor bapak? Tenggo tas isine apa iku? Sini juga. Tali coplok. Sandalnya Wes dicopot bang yo. kena. Tak balik ya. Ya anak kecil iki, guys. Anak sing cilik iki sing. Iya. Ini lah ada cilek Dijal di unboxing tasnya isine apa yo? Apa sini tasnya? Tasnya apa? Delok Fania. Waduh, jajan. Jajan. Waduh. Hudung. Iki piye? Di sini kok ngene. Apa nih? Lho. Aku ora Kaos kaki sopo? Lah Patayat ada. Dek njaluk nguyah njaluk mbah lah aku nanya kok iki yo. Kaos kakiku tak coplok dem ora sida. tas nyanyi. Ora sida resik lah. Sing rang-rang ketok kabeh. Gede ditugel sik to Mas. Oh, Gede. Lha sing rang-rang dem mula tak tutupi kasut tak nggih kuwi mangkat di Jajane nanti makmu Levania. Sowane. Bacaan kan lho. Mas wayang banget karo anake kok. Ini gue baca. Sudah. Umes apa kok. Pak Suparno atau Pak Kumis kok. Sampean gak ndang nang masjid. Kotaknya jajan ya? Nah, Ya ndang nang masjidnya. tunggori ya. Matuk maghrib ya pemirsa. Tutupi mulut ge. enak seneng aku. Ya wis, Mbak. Laki-laki biyen. Lanjut video dia mau. Ki enak tamu saka Pol Etanan. Nalan sik di namane sapa? Anggil. Hah? Anggil. Ki jenenge De Saeman. De Saeman. Oh, berbancaan tadi mung di. Buka berkat di. Karo iki. Si aku kan gawe YouTube. Anu ya buka berkat, tak pengen ning nguri ya. Gak wis anu kok. Aku Berbancaan aku di. Iki barang kok. Sing yang anggar amek dene tok kosong sing kronten. Ya pemirsa iki dek mau yo ono sing anu pemirsa. Ono sing tiba. Esuk-esuk mau dia. Ibune ning ndi, Dik? Nang pulau grup Kalindo gitu. Oh, Jurusan kali iki ya. Oh, Kaliwara. Sing kulon kan Bro Kaliwara, sing ngetan iki Bro Kalindo. Urung di rumah, Dik. Kok sik nang. Aku mulai ku maro maghrib. Kok tiba? Jam piro, Dewi? Jam 3 lah budale. Kayak piye? Yang angga wis anu, wis melek wis penak kan. Lagi mengu jenenge wong anak, dia pengen roh anake. Ayo aku blathuk-blathuk jatuh kono. Untuk kapal lah ya kok ya. Tak tono kapal kene. Ojo banter-banter ora banter kok bensinnya ora tok kok aku. Ning PKU ning ngendi? Lah kowe nek gojek ngono kowe takon anu berjaga ae anu anak-anak. Jadi banter ora wedi ya. Yo dhewe ora. Lah ngono ki mulai yo bingung. Iki tok endi iki? Iki ngidul ngalor saja. Lah wong nembali ngidul ya ngalor aku. Ya muga ndang mari, Dik. Iya, wong wis sadar bareng yo ngenteni wektu wis ora. Lha sing musuhe piye, Dik? Musa blagi. Padha motor jere. Anu, tepak.
Oh, anu buat dia. Sing teke diimbali tabrak ku yo nggudak kasine. Tapi mbok nyandakno mbok ora. Budak sing anu, sing nabrak wis cara ngono. Nggudak sing nubruk yang nggali. Ya puter balik langsung ke udak aja, tapi mbok nyandakno mbok. Jenenge Desa Iman iki. Desa Iman iki sing bagian nyapu masjid jadi. Iya. Angger nyapu masjid tiap maghrib resik masjid pemirsa iki. Jadi ini kene iki nek tukang sapu deh ya ning masjid iki. Iya lah, nyapu dan Pak Siti. Enek telu pemirsa ning masjid. Ning masjid kene nek khusus tukang sapu niku ono telu. Terutama dijamin, dinyamat karo Desa Iman. Ning masjid terus iki kadang yo bagian andan bareng. Ya aku nek ora ngono kuwi nek ora tekoni berarti nek untuk sibuk. Kowe ajek Iki pemirsa iki angger maghrib ambek nyisak iki mesti kene aja dadi nek udan diwures niki ya. Aku yo maklum. omahe pojokan kono pemirsa omahe Desa Iman. Sanding kali yo di Poletan. Poletan. Apa nih? Apa ini? Iya. Apa ini? Iki lho Desa Iman.